terutama maninya kan go Mama Haji Suja sing duwe ranje. Iya, waktu adewek. Iya, waktu adewek ya man. Terutama maninya khusus kanggo mamai nonok mimine nonok calon tuan rumah. Karo bapak kuhu Toto calon tuan rumah tanggal dikur. Iya nih kan. Bos kombayanane keding, bos Wawan sing duwe PIP, kanggo mas-mas di sing duwe bandara Kertajati nih keding. Terutama maninge kanggo sing lagi nonton besi ngawit awan. Iya angga sange. Iya angga ngintip, baca iya mas cilen. Iya, ayo ang dihormati khusus kanggo wong kene kabeh Bapak Hajat, Ibu Hajat. Thank you.
Ari wong lagi demen ki gemuyu dhewe. Ya iya. Ngomong dhewe. Tuli sampean ki apa ki rasa keras? Kerasane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong ga